apa lagi? Waalaikumsalam. Posisi lagi di mana, Mas Bro? Anak ngomong, Mas Bro. Iya. Iya. Oh, anu tuh. Iya, anu rene apa-apa. Iki karo golek pakan lho iki. Karo golek pakan lho. Ya wes. Oke. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Weh, iki Bro Faras. Alhamdulillah. Weh, iki mung aku dateng kena aku iki anu, jane ceklek. Heeh. Oh, iki dadak garan iki. Bener ora ya aku ngene iki radeng. Ya, yes, ngene iki lah. Ora apa-apa iki. Lah, yang ini iki golek garan iki. Mosok gur garan pring ae iki. Ya, sing dene iki diwano kecek bak ya. Ceklek ya. Heeh. Kayu ketunge gede bener ra. Iya, sip iki. Oke. Oke, siap. Tolong setel sing anu ya, sing pena setel sing rotor-rotor anu. Setel kunci F apa kunci G? Kunci A minor aku biasa. Oh iya. Gua kayak kunci anu kan de apa guys juran pacul gue. Ledek anu. Ledek. Cepat kok ya, Mas Jan. Kayak kunci F kayak kayak rotor kenceng kayak. Nah, yang ini kita jenenge juran ge. Iya, kurang kurang apa ya? Jalan kok komplit deh, Mang. Lah, kerean nih, kerean mana putut nih? Iya. Ini senar ya. Senar. Oke, ini aku mau stress kuat lagi. Oke, lah, anu apa jenenge? Stopper. Gue belum enak ki, kurang enak. Stopper. Apa mana stopper? Stopper gue mendek-dek kui lo, gue mandek nih. Stop kan gue mandek to. Pergi yo. Gue mandek nih super kui lo. Ini kita kita bareng ini. Waduh. Yes, komplit kowe iki sak entuke wong jenenge manting di soe apa ya. Berarti perlu golek apa ya? Kowe golek stopper. Stopper sing kaya apa? Stopper iki ini lho cilik-cilik ngene iki. Tapi nganggo ngono aku sik ora apa-apa lho enak ya. Yo ngene iki stopper iki. Karo pancing. Iki nek iki pancinge pancing. Ngene iki stopper. Lah yo kok nggon aku ora apa-apa iki. Nggon aku ora apa-apa. Pancinge ora. Pancinge. Kowe kudu tuku pancing. Kudu tuku. Jadi sisa libur ta ya? Iya, ora apa-apa. Libur sih ora apa-apa. Kudu tuku pancing. Nek wis sing mapi udah jane iki kan. Iya. Lama-lama kowe mapi ora? Mapi ora? Ora asa lho. Piye? Ora sesuk kowe. Oh, iya iya. Ketamu biasanya piye ngono. Lah lah lah. Ya wis sakene sik ngono. Ya sakene sik. Pirang sik? Iya iya iya. Eh pancing bulus ora duwe ya? Ora enak nek pancing bulus. Ya paling iya pak pringosan kuing kaya enak iya pringosan enak nah ini setelan kuat ini setelan tipes nih kaya ini iya tipes ini setelan tipes ini karek golek kolongan nih orang lah jadi Mbak Nani telepon aku di ini jadi pengen mel mancing apa ya? Itu orang Mbak Nani iya kita kok enak nih aku mel mancing ya udah super siput ya nah lah iya dikencan sih nih jenengnya dikencan sih iya nah. Nah, iki yo-yo ae, bojone dikrawu aku. Lah, ora-ora, ya wong jenenge gurar mancing mau sak dikrawu. Nah, nek bojoku kok sadurunge di kapro kukusan aku tak gawe anu sih. Enggak tau ngomong omah. Ya iki kok anu. Wis esuk karek golek pancing tok eh, pancing tok eh. Sekambangan iki ana, kambangan. Kambangan. Kambangan iki ana. Iki anu lagu iki targetku sing kaya sing gede sing ngetok kae. Heeh. Oh, spot tinggi kae? Oh, nantinya kae koyo 3 kilo enak ya. Ya boleh, tak apa kok. Iwa. Heeh. Tak boleh. Yo free ngosan, free ngosan. Kae harus kena ya, lek kena terus ora tenang. Iya. Setur kurang nyenyak lho.
Ini benangnya ya, nek tak kira iki putus sih kok iki. Iki kayak gedawan lho, iki perlu dipotong ora? Apa ngene wae? Iya dipotong lah, dipotong iki gedawan. 3 meter iki. Heeh. Kok dipotong. Wong ya kur mancing di ses apa enake ngono wae. Tapi kok tak potong kok iki. Potong isor kok dhuwur. Ya dhuwur. Setelan iki setelan tipes iki nggih. Kok setting sesuk pas saiki? Ya paling ora ya sesuk lho pancinge ora enak. Kayak sesuk aku sih arep mancing yang anu kono sik kan. Iki kopi apa iki? Kopi kapal keruk iki. Kapal keruk. Heeh. Iya. Wis pokoke sesuk tak golek umpan weh. Aku sendi umpan ya. Biasa. Aku nara biasanya aku semua suara loh. Umpan cacing bubuk. Iya. Ya, okay. Masih lo tak kulitnya mau. Oke, okay, cacing bubuk. Ya, siap di sana. Ya jalan di sini sok gue pancingnya lali gue. Si di situ telepon kan nani ya. Eh? Kan tambah semangat. Teleponnya. Oke, cek. Wis mulai urung. Icik kering ya. Oke, jangan. Assalamualaikum, Mbak Nani. Jadi wingi telepon Mas Mas Hasan. Apa kuwi jenenge? Arep melu-melu mancing. Heeh. Lah kaya kapan Mas Dek? Anu sampean ki prei ngono lho. Iya, kaya kowe yo pamit karo bojomu kok ndarani kepiye-kepiye ngomong nek arep mancing ngono. Iya. Iya, oke, ya, ya, ya. Ini yang penting, anu lo ngomong lo, jadi dia udah bucu nih yang kenain. Nek karo aku unes bebas los dal nih nek kayak aku, iya tak? Angel. Ngarep kumpul angel. Iya. Kuti Dewi nih aku nes ingin gue nih lo, iya. Iya, iya, iya. Oke, mana nih, Subun. Neng tak tanya kabar ya, wi. Anu ne apa kuwi ketentuane hari-hane mancing ge lho gua dihamil. Nggih suwun. Assalamualaikum. Bisa ngono kok ya. Okay. Ya. Suka. Ya. Lah kelem ngono kok. Boleh anu neh tambahi sing akeh anu. Apa ne? Cacinge. Boleh kok tak golek benetan-netan kono yang pirang-pirang. Gue bongen ngabari ngene aku ki kok nyepaki pancing bareng kok bisa ya nah pancingnya segampang nih pancing enak ya sementing nggih yo takon ngomong karo bojone Pak. Saksikan terus ikuti jejak Mas Hasan jejak kami untuk kelanjutan episodenya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.